Al-Fatihah kunjuk kiseno nugroho. A'udzubillahi minasyaitonir. Sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong ro Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Kunjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk nggih. Menomersatukan ki apa? Bu yo lali ya aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Kunjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha brak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan. Adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh. Ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa to piye? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya, Ponokawan. Nggih. Dereng kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mriku uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh
soki brana picis kawula ki ora butuh disoki bondo donya mboten ning kawula ki butuh dicedhaki atine dicedhaki rasane nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun raja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan boten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak mongko gegayane bapak niku luhur gegayane bapak niku apik. Iya Petruk nggih ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye ya mergo aku guneman karo Panakawan tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula cocok niku seneng kula ngoten terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk nggih kula semanggaken Werkudara piye mangkat kula sandhataku ki gunung tanpa gunung gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petruk nun kandha bapakmu yen kanggo Prabeya Semar aja ngetokke Prabeya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabeya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu Petruk kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu Petruk yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa dinggo ragat bapakmu gegayane luhur Petruk matur nuwun Gong krungu dhewe Gong wah sukses kowe aku engko usulno bapak ya usulke apa aku dadi bendahara anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora sapa sing jujur anake bapak iki kejaba meng aku gareng wingi bar di parani polisi lho ngopo nilepke dit RT lho kowe ya ngono saiki sapa sing ngaku Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadake bendahara iya siap rasa kuwatir Petruk dalem nanging wuhaya rasaku sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati lho sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sina Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petruk waduh lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula iya Petruk mongko pranatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh Gong kacau iki kacau piye ora sida entuk dana lho ana apa perlu duras lho tra iki Gusti ora sabar piye ana apa awak dhewe sowan kalah dhisik karo sapa Sinuwun Ndarawati mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada kok iso sebab argo ngapa Ndarawati ketaman pegebluk Gong isane Waluya Nirmala Temajati Jati Temahulya nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada mongko Sinuwun Ndarawati wis kebajut nembung awak dhewe nembung tiba keri sing keri tiba keri sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta ora iso nek carane ngono kuwi kowe aja ngowahi pernatan kene tak rembuke wong bodoh kowe mundur Gong ora gawe masalah piye
Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwun. Oh iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Merga Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewete ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten mriki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono lho Truk nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Darawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon le Krembuk men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar, Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Darawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torta nuwun sewu, pustaka Jamus Kelima Sada ajeng dibeta teng negara Darawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek pustaka Jamus Kelima Sada niku dienggo tumbal teng negara Darawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem omong, ampun tekan kos setengah loro. Niki kula cupliki sithik-sithik mawon.
Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur we tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek we lali Purwoduksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga pustaka Jamus Klimasata wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasata kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasata. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasata. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati sinuwun. Semaring jajalanan syukur taring bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono Bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kuwi kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan, Truk. Tandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong Paduli aku mah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le ngomong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para Nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho pita iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawur-ngawur. Bagong kae dielikke.
Bagonge dilekke cangkeme kon ora waton jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku, sampeyan mbelani adine, kula yo mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere. Kok wani nyeneng marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu Doden mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung batur. Kyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen karo nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo warasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkane Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karang Kadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atase derajate Ponokawan meng Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Gong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Tru. Wani, Tru? Ha iya. Bapakku metu ngomahe jeko kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kene, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Tundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok ngono. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek jengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkuh aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus, Truk.
Jejeli terus. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak gedhi bal. Kere, ponokawan. Batur. Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongno to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Weton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sawale. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro, nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Limasata. Pripun niku? Kecepeten kula radung. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Sing ngombe Petro gonamu cilik gonaku gedhe. Ngawur. Gonamu cilik gonaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasata. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu japa? Ayo metu japa kula tandangi. Aku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandeng wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petro wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petro kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petro karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani?
Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Lah kok iso negara Ndarawati ke taman pegeblok? Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye rasa njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Sada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwekan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng getokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku, upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata Cakra aku ya duwe. Lho, kowe arep takon apa? Kesawa panah Kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedhe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong, kula tak nututi Petra mengke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya Panakawan sing ati-ati nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Ndarawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampeyan kula legawa, paringke kula sampeyan legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun ya, Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong iya Bagong saya. Wis ya Yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra? Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petra kok angel. Dah niku nganu atasine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Lho? Iya, sing hati-hati. Pun ya, Den? Iya, sing hati-hati. Ndara Kula Sedewa pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem? Nggih, katos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola bali.
Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Bareng iya. Puni, Den? Iya. Puni to? Iya. Ndara Janaka embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Beto arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kali kula. Kula pamit bola-balik niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesone ning Karaka Dempel tak paringi. Ndara Naglasdewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Yen kowe ngesa ora ya seket-seket. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan Jana. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang ora. Oh ngoten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kacarian putra lamun kawegasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta piye kok mlayu truk? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit, Ndara Antarja, Ndara Karikaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang.
Terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno. Kuwi mbiyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur kok, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh Raden Garkaca musuh Ndara Antarja Ndara Antasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki darani Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek arep mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garkaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petruk metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh.
Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka belani beber, belani wong tuwa, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kondur men sak penake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ana kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawel aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang siap santai wae. Entosina ta kuwi? Oke, ora masalah. Milujeng Den. Slamet tek aku, Tru. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Tru, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Uluna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk ki duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta, aku arep bangun kayangan." Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak.
ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagruk niku ora mungkin. Terus sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niki mung ngelingke lho. Oh, terus Bagong muni ngoten niku sinuwun mandura duka. Petro kantong bolong Bagong menungsa ora katalan gedibal 17 wengalek nyolok mripat. Mong kere mong dapure ku Petro wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika berkah surukan sinuwun Ndarawati panjenengan mboten satumut-tumut. Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petro, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jaba saniki nek sampean kula nekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, ungglah-unggluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki yo nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula yo ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Narendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anake kayangan tau brabrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, jawen ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe kleru, aku kleru Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ora sida mbondo kowe, nek aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo kowe sing arep njogo patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Turja diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon bondo kowe. Nek ora iso bondo, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijangka patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Jilaku kok migren ya, Truk. Mudarana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudarana. Jarana sutra. Iki teknik dhewe-dhewe kok. Teknik dhewe-dhewe ora. Ngemot ya pripun? Lah kula terus njenengan ning ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju otukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garuwaca, Kakang Turja. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Seta. Diantem diajar iki lara ya, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digowo wae dhewe kan rasa bolak-balik, to. Iki ora pasangan yo, Nyuk. Lha kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke. Yo. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gong? Menjajal kok. Oh, medan ora.
Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ra rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ra rugi ha ta mung gembrobos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Tru. Oh ya nek ra lali, oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Kan awak kedunungan ina lali. Ngropo kok sing dienggo pawatan kok ina lali salah apes karo mati. Lah kalau ndoro karo kanca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur gong. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya. Kaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita bekti kula punjuk Den Tatomba bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatomba wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petro mriku kongkonan Truk. Golek neraka. Truk. Tukokno iki, Truk, tukokno iki, susuke PN. Biasane ngoten niku. Petro ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh. Badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura. Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora sandadak kakehan guna tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petro ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petro mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nuwun sewu Den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan Ndara Puntadewa sik momong ya aku Ndara Janaka sik momong ya aku pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petro ndasmu ngene niku durung tau kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petro tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa. Nek sampean ajeng nyekel karo Petro mang cekel ora apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula Ndara. Sakit dikaya ora hati kula kaya. Katane sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek.
ilere truk cerewet. Atiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo petuk mang mateni rasa nganggo ngetokke ukara kaya ngene niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira Dandara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampean pateni kare kula? Sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petruk tekan ing pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Baten entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Aja nasem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae kok didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Al-Fatihah kunjuk Biseno Nugroho. Asli wae kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggo bahagia. Wis sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang ora mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Terus, Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Kalau Ndara Gatotkaca, ya ampun Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arepa kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Oh iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya, ya. Aku dingengi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cedhil-cedhil.
Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya? Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati gedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Truk. Ora kasar ngono kok, Jero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak gedruk lemah. Nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Udus. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsa Reja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, kok jedul sing jeron bumi goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, tenan kok Petro iki ngayal kok. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono, Petro wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ono ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Petro mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petro, aku krungu. Wah, Truk. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nempun ketemu? Ata pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ono nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petro, mesti Petro kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petro tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat bidhi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidhi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae.
Muni ora ketap-ketip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, karo bapak. Bagong kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ono wawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, ki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. Ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai Aji-aji karo Semar. Semar iki sang Hyang Ismanta. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Kena teko nang biadamu jebol tekan geger. Mendono wonge. Ora wedi ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot dadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nale wedi ki ora aku bar mangan batang terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekel ade diajar wong loro, dajar wong loro.
Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok barang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petruk nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Kula niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe lah. Nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu. Gong, gantung kok cengel men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar tening awak. Gong, yo. Oh, api, oh, yo, as.
Nata. Nyun ngapunten sinuwun. Prakuta tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong panjenengan ya dawuh kinan mejahi Petra kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petra gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara Petra niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibares buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyun ngapunten, nyun ngapunten, nyun ngapunten. Ngidyan. Patih kok pekok. Mungsuh Petra kok kalah. Panakawan. Saya ngino Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petra kowe ngias-ngiani dadane Nata Mantura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngamarta. Greten nenggala jeblok ketemu.